Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sudah sekian lama tidak upload lagi. Aduh, alhamdulillah sehat ya guys. Ini kesempatan kali ini aku meh dandake motor, ame servis motor. Nah, iki aku ki penasaran karo bengkel sing satu iki. Jadi dia itu reviewnya iki ngeri, bintangnya 5. Semua iki bintang 5. Duh, tentang garapane apik lah, wonge nek ngobrol enak lah, terus alatnya lengkap lah dan lain-lain. Iki lokasinya neng Kebon Subur ya nek rak salah ya. Nah, iki posisiku neng Indomaret Bengkung. Kayak enak ngalor rono kae tembusnya ke Kelipang, ngalor kae Kelipang, nek ngidul tembusnya Brown Canyon. Nah, iki teko Indomaret langsung wae yo. Wis janjian jam 12 soalnya mau. Sik bos. Nah, mau janjian jam 12. Dadi iki aku ket dina Minggu wis hubungi guys. Dadi kudune iki booking sik. Ket Minggu sampai Kamis iki aku nembe iso moro. Nah, kae rono kae Brown Canyon. Nah, iki perumahan Bumi Pisang Gading gapurane ya. Nah, iki arah Ngetan berarti ya, arah Dongko, arah Patunganten, arah Ngetan pokok men lah. Nah, iki Kebon Jaya Raya. Nah, ono gapura warna abang iki kita belok ngiri. Nah, iki mau jadi aku ceritanya nelpon guys. Oke mas, aku kapan ki? Lah akhirnya WA-an. Wis mas jam 12 go rene. Nah, iki wis jam 12 tak gowone. Nah, iki belok kanan perapatan pertama. Daerah kene iki kiri jalan guys, jenenge Aji Motor. Kita lihat, semoga aja langsung digarap motorku. Mana yo? Oh iki ya. Ketok iki. Adit. Ya, Mas Adit sering servis di sini? Enggak, baru 2 kali ini. Baru 2 kali ini. Lah kok maksudnya kok sekarang milihnya Aji Motor? Ya mau ini aja apa? Pertama itu sudah enak dari sini. Nah, ini mau coba lagi di sini aja. Untuk 2 kalinya ini. Berarti dulu pernah servis di sini, pertama kali itu enak. Enak. Dan kedua ini coba lagi. Nah, udah cocok sama enaknya. Ya. Rumahnya mana mas? Oh, kalau saya Purwodadi. Yang di sini? Kalau sini enggak ada. Berarti ngaju. Ini kan waktu pas mau ke rumah teman sekalian nyervis gitu aja. Oh, sekalian nyervis di aja ya. Iya. Sebelumnya janjian dulu apa gimana mas? Janjian kalau di sini harus WA dulu. Booking ya? Ya, booking istilahnya. Alhamdulillah guys, wis rampung servis. Kita lihat berapa biayanya. Nah, ini biayanya. Servis 35.000, Vaseline 5.000, infus injeksi 35.000, oli mesin 40.000. Total cuma 115.000. Murah meriah toh. Nah, iki motorku ini kan tau tak gowo ning salah satu bengkel ya, sing toko ban gitu. Nah, servis jarine kon ganti aki.
Wes pokoknya ngono lah. Nah iki mau tak gawa ning AJ motor. Oke, kita coba ya. Kita coba. Perlu ganti aki apa ndak? Tidak perlu ganti aki, cuma dicas tok dadi. Kadang ku nek digawa ning bengkel sing intine piye ya, bengkel sing intine perusahaan apa piye ya, sing ana bose. Biasanya iki kayak ngono. Sithik-sithik kon ganti, sithik-sithik kon ganti. Mesti sampean kabeh tau ngalami ning bengkel iki sing gede-gede ngono lho, sing ana tempat ruang tunggunya sing ana wifi ne. Biasanya iki kon sithik-sithik ganti, ngerti-ngerti rusak ya toh. Aku sering ngalami sampai entek 575 ki aku tahu. Wong barang rak rusak kok ngerti-ngerti rusak. Lucu lah. Nah iki ora, iki malah piye ya? Mas Dinas kuwi wonge mo ya sing tukang servis ya sing duwe bengkel kuwi ya. Kuwi penak banget. Sik adan, guys. Nah, dadi sing duwe bengkel kuwi Mas Dimas kuwi wong iki piye ya? Kayak kanca dhewe. Ngobrol iki iso kayak piye ya? Kayak wong kenal ngono lho. Intine iki ngobrolnya enak lah. Ramah lah. Wonge ya murah senyum, ora judes, ora marah emosi, enak kabeh diterangke. Ono iki diterangke. Dadi iki piye ya? Enak ngono lho, kita nyaman. Kita itu serasa kayak ngobrol karo kanca dhewe, kayak digurui tapi iki digurui karo kanca ngono lho. Dadi iki kabeh dikandani iki. Tapi iki kita merasa nyaman, ora ngerasa digurui sing kemaki ngono iki ndak. Wonge jan enak tenan saestu. Nah, terus iki mau garapan iki yo Yahud. Trimone 35.000, garapane iso luar biasa kok ngene. Dadi iki iso kaya ora galak ya, tapi iki piye ya? Gase iki ketok kaya anting ngono lho. Wah, wis penak pokoknya. Ora galak, nek galak kan dia mer ngono ya. Iki ora. Iki gasnya kaya anting ngono kuwi. Nah, melayune iso ending pol. Nah, mau kon jajal sih, Mas jajal Mas. Nah, aku wegah. Nah, ternyata wis penake kok ngene kok ngapain ya toh. Tak jajal aku percaya ternyata emang saya setuju. Sebelumnya kan aku wis takon-takon karo Mas Adit mo ya, karo Mas Adit. Ternyata emang cocok. Padahal Mas Adit omahe ning Purwodadi. Nah, nek dolan ning Semarang, dan mesti mampir ning bengkel AJ untuk servis. Selain murah, juga di bengkel AJ kuwi garapane emang Yahud, enak jarene. Ya emang tak buktikan iki emang enak sak jose. Wah, mantap wis pokoknya nek sampean omahe cedak kono lah. Langsung wae hubungi Mas Dimas di nomor yang sudah tak sebutkan tadi ya. Nah, Jolali membuat janji dulu soalnya emang bengkel iki rame. Alhamdulillah iki mau aku sing terakhir tadi iso ngobrol walaupun ora iso tak syuting ya, tapi aku iso ngobrol secara pribadi, ngobrol ya banyaklah soal motor, soal dealer atau soal apa tadi ngobrol banyak. Alhamdulillah alhamdulillah bisa ngobrol. Motor yo nggarepe ora grusak-grusu, santai. Ora ana sing rusak, ora ana sing pecah. Soalnya kadang iki ana sing nggarap iki grodakan terus di brak-brok ngono ki sering. Nah, dan ini garapane halus, ora merungsung, santai pokoknya. Nah, iki mau aku mulai jam sekitar jam setengah loro sampai jam 3. Berarti kan kurang lebih 1,5 jam ya. Gue wis karo ganti oli, karo injeksi mau ya, karo infus injeksi ke servis, gue kurang lebih 1,5 jam. Jadi ya standar lah, masalah kecepatan itu standar 1,5 jam sampai 2 jam itu satu motor standar ya. Nah cepet ya kurang meyakinkan, soalnya kadang ono sing ngerti-ngerti dadi ngono ki ora meyakinkan. Kadang ki jero-jerone ora dipaslini. Nah, iki mau tak delok iki kabeh dipaslini sampai genjotan starterku iki lho. Nggon selah-selahane iki
dikuisi san di Vaseline ini. Jadi enteng kabeh kayak standar barang di Vaseline ini apa di oli ini aku ora ndeloki mau. Di oli ini kita terus iki gone pusat barang boncengan buri pusat buri kuwi di oli ini. Dadi kabeh iki kayak sing seret-seret ki dadi ora seret ngono lho. Wis pokok men jos lah AC motor. Ya wis aku tak jemput istriku tercinta dulu. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh.